Enjing punika wonten ing kantor lurah, lampu padhang sumebar ing ruang tamu kantor. Ais sampun tumuju ing mejaning lurah, nyiapke berkas ing tangan. Sugeng enjing Ibu Lurah. Sugeng enjing, Nduk. Monggo lungguh. Matur nuwun, Bu. Ana sing bisa tak bantu, Nduk? Kula badhe ngatur surat keterangan domisili kami beasiswa, Bu. Beasiswa apa, Nduk? Beasiswa prestasi saking Dinas Pendidikan, Bu. Salah satunggaling syaratipun surat domisili. Ya wis, Ibu bakal nerangke carane. Menapa kemawon ingkang kedah kula siapken, Bu? KTP wong tuwa, KK, karo surat pengantar sekolah. Sedaya dokumen sampun rampung, Bu. Saliyane kuwi, isi formulir panyuwun domisili iki. Kolom asma, alamat, tujuan, lan apa mawon, Bu? Bener, lan aja lali tekan RT RW. Pinten dinten prosesipun, Bu? Biasane 3 dina kerja sakwise berkas lengkap. Menapa wonten biaya administrasi, Bu? Gratis, khusus kanggo beasiswa siswa. Matur nuwun, Bu, kula badhe ngatur tekanan RT RW rumiyin. Iya, Nduk, yen wis balekno kene. Nggih, Bu, mugi beasiswanipun kecunduk. Amin. Semangat terus, Nduk. Ais ngatur salam banjur wangsul.